Saderenge kita mulai silaturahmi, monggo sareng-sareng kita maos Al-Fatihah riyen keranten surat Al-Fatihah niku pembuka sedaya nih, boten namung sebagai pembuka umul Quran, tapi sejatosé niku buka sembarange. Makanya salah sijine amalan utamane kula niku nggih Al-Fatihah niku amalan utamane kula. Ning masjid ki aku ketemu karo Mbah Yai Abdul Ghafur. Niku beliau niku dawuh ngeten. Aku ki duwe kitab paringane teko guruku. Tapi kitab iki ora oleh digandakne, ora oleh difotokopi. Lek enek wong butuh nih, oleh mung delok karo nulis, tapi gak oleh difotokopi. Nah, ning jero niki kitab iki isine tentang dikire para wali-waline Gusti Allah. Tapi hampir mayoritas sedaya wali-waline Gusti Allah niku hampir semuanya iku diawali dengan Al-Fatihah. Cuma dikira iki mau sabare Al-Fatihah, terus istighfar, terus surat Al-Ikhlas. Ya mung beda-beda jumlahe mawon. Tapi hampir mayoritas kuwi surat Al-Ikhlas kuwi wali-waline Gusti Allah iki. Nek niku wae. Makane penting surat Al-Fatihah niku sebab surat Al-Fatihah niku sebagai pembuka rezeki, pembukane hati, pembukane masalah, pembukai sedaya solusi, pembukai hati sing peteng, pembukai judul niku. Makane surat Al-Fatihah niku pembuka. Tapi sing penting ngeten lek bagi niku lho, wirid niku tujuane dinggo nyempurnane salate. Tujuane kuwi sik rek ben awakmu gak beban. Mingko kabeh lek gak bebani penak. Dadi cara maca Al-Fatihah ping 1000 ngono ya. Kuwi niate mung siji. Pokoke apa ae sing mbok lakoni sing bentuke sunah kuwi dienggo nyempurnane sing wajib. Kuwi kula mriki wau sepindah silaturahim. Kaping kaliye nggih niki kok dereng stabil napa? Kadar gulane. Ora entuk buru-buru. Mboten. Tapi ya cepet-cepet ngono. Aku iki wingi pas larungane kali iki kelingan awakmu jane iki. Wong duwe penyakit gula darah kuwi ya kudu njaga pola makan. Nggih. Kudu njaga pola pikir. Termasuk obaya awake ya kudu ditata lho, anu nek duwe penyakit gula darah iki. Sampeyan pun di daleme. Kula nggih kula ngagung. Oh, tangga niki. Alat fisik iki lho. Judi ya kok ndak bisa sembuh piye to, Gus? Ih, aja ngomong ramari, urung mari. Salah sijine sing iso mencegah perbuatan keji mungkar kuwi sing elek kuwi salat. Makane lek kanggone dhewe wong lanang kok pamane gak iso nahan syahwat. Nanti kayak parete semane nafsuan. Terus nafsuane ora mung karo bojone. Kuwi ya jagonan salat. Kalau lek wong gelem jaga salate uripe ku karo Gusti Allah dijaga. Iku sik tak praktekne ngono rek. Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jenengan tulung agung ya, Pak. Nggih. Lara anu iki. Gabet niku. Wis ngombe anu. Oh iya. Wingi pas nek pinggir kali wingi lho. Kan akeh to wong-wong iki. Apa wis ngombe wong-wong iki? Napa? Godhonge apa buahe? Buahnya mau. Sing kuni lho. Dereng. Mau nih pasar singgung ala rakyat tapi urung kaya wah iki. Oh wis. Piro?
Wah, wingi iki lah aku ning pinggir kene. Wis esuk tak dimukne apa Nah, terus jenengan ngundut nih. Tuh pulang iki nih. ya awakmu terus esuk rene. Betul ngriko wonten wae. Insyaallah wonten. Lah mriki pun buah. Sampai sami-sami buah to. Iya, makanya kan kuwi lho, Mbah Yaiku, Mbah Yai Saudin. Iku kan ya wis 15 tahun yang lalu gelem aku. diarani anu to. Apa kuwi jenenge? Jadi tak luru lama. Gula darah lho. Tapi ya anu, Masa ono nene. ke saiki bangga sehat kuwi telaten mangan anu iki buah mau ni. Tapi ancen Mbah Saudin iki kan cek bujange ngro anu wis poso apa to. Mbah Yai iki. Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi ya ora apa-apa. Mergo dawe Mbah Yai kula niku wong lara kuwi ngilangi dosa. Wong lara kuwi ngilangi Dosa. dosa. Iya, Nggih alhamdulillah disukani penyakit tapi nggih. Ketangga. Dimantune ngoten. Alhamdulillah, kuwi syukuri mawon. iya bila karepmu. Karep Ya, pangeran ya, pripun? Bu. Iya, karep pangeran ya, Bu. Nah, Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya, bener. Contohnya ya jenengan anu apa? Kita ngombe apa kuwi jenenge iki? Sing mibur-mibur kuwi. Delala ya ora ngombe. Berarti pangeran lak urung kersa ya toh. Kula nggih kesupen ora nggih ngriki niku. Lah iya, berarti pangeran ya ora kersa. Bisa tak guna. Riko teng lere pasar Senggol riko sak ngualer iku mau ngetok. Allah sallallahu Muhammad. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Kisah derenge kita mulai silaturahmi, monggo sareng-sareng kita maos Al-Fatihah riyen indika keranten surat Al-Fatihah niku pembuka sedaya nih boten namung sebagai pembuka umul Quran, tapi sejatosé niku buka sembarange. Makane salah sijine amalan utamane kula niku nggih Al-Fatihah niku amalan utamane kula. Makane kula sering ngomong di amalan utamaku ki tiap bengi maca Al-Fatihah ping 313, maca istighfar ping 1000, maca surat Al-Ikhlas ping 1000, maca sholawat sallallahu ala Muhammad ping 1000. Iku amalan utamaku. Iku lan niku lek jam 2 ngono wis intik-intik mlaku teng masjid niku. Lah iki kersane Gusti Allah, Pung. Mbah Pung. Ning masjid ki aku ketemu karo Mbah Yai Abdul Ghafur. Imame kene. Kuwi karo aku ya cewedek ya demen karo aku ya demen kono. Niku beliau niku dawuh ngeten. Aku ki duwe kitab paringane teko guruku. Tapi kitab iki ora oleh digandakne, ora oleh difotokopi. Lek enek wong butuh nih, oleh mung delok karo nulis, tapi gak oleh difotokopi. Nah, ning jero niki kitab iki isine tentang dikire para wali-waline Gusti Allah. Sampeyan kabeh lek pengin tak terne ra apa-apa. Apa dolan karo aku ngono. Niki omahe cedhek kali niku. Riyen bae niku sakit terus ngimpi kan mendet pusaka teng pinggir kali. Jimbe niku lho. Dalah teng mriku wonten cahaya ijo niku terus dibendet bakno keris niku. Tapi akhirnya kerisnya dibuang. Lah,
teng jerone kitab niku isine dikire wali-wali nih Gusti Allah. Bahasan kula dijak mriko terus dijak munggah teng lantai 2. Dijak ningali kitab niku. Lah isine kitab kuwi sing diwiridne wali-waline Gusti Allah ki hampir padha sing tak wiridne ki mau, hampir padha kabeh. Mung perbedaane jumlahe. Contohnya Kanjeng Sunan Kalijaga iku wirid Al-Fatihah ping 1000, istighfare ping 1000, terus surat Al-Ikhlas ping 12000. Mendina lho kuwi, Terus wonten tahlile niku 7.000 terus ditambahi kalih sholawat kalih doa selamat. Tapi hampir mayoritas sedaya wali-waline Gusti Allah niku hampir semuanya itu diawali dengan Al-Fatihah. Cuma jumlahnya saja yang beda. Ada yang 300, 313, ada yang 500, ada yang 1000. Tapi kabeh hampir sedayane Al-Fatihah niku. Terus yang kepindho sing tak delok kabeh hampir mayoritas istighfar. Ya istighfare enek sing 12.000, enek sing 1000, enek sing 10.000, enek sing 3.000, 300 ngono kuwi. Terus hampir mayoritas tak delok ning kono dikire kuwi mau sakbare Al-Fatihah terus istighfar terus surat Al-Ikhlas. Ya mung beda-beda jumlahe mawon. Tapi hampir mayoritas kuwi surat Al-Ikhlas kuwi wali-waline Gusti Allah iki. Enek sing 1000, enek sing 2000, 3000 ngono kuwi mau. Enek sing 200 ya ono. Terus hampir mayoritas sakbare surat Al-Ikhlas kuwi sholawat. Enek sing tahlil, enek sing langsung sholawat. Tapi ya enek sing langsung sholawat ya ono. Sing tahlil ya ono. Tapi maksudku sing tak amalne kuwi kok kabeh pas maksudku. Padahal aku kan ya ora ngerti to ngepas ae ngono. Niku wae. Makane penting surat Al-Fatihah niku sebab surat Al-Fatihah niku sebagai pembuka rezeki, pembukane hati, pembukane masalah, pembuka sedaya solusi, pembukai hati sing peteng, pembukai judul niku. Makanya surat Al-Fatihah niku pembuka. Tapi yang penting ngeten lek bagi niku lho, wirid niku tujuane dinggo nyempurnane salate. Tujuane kuwi sik rek ben awakmu gak beban. Mingko kabeh lek gak beban iki penak. Dadi cara maca Al-Fatihah ping 1000 ngono ya. Kuwi niate mung siji. Pokoke apa ae sing mbok lakoni sing bentuke sunah kuwi dienggo nyempurnane sing wajib. Kuwi sae. Dadi cara awakmu iki nyambut gawe dikai tugas karo juraganmu kerja, umpamane kowe kerja jam 7 sampai jam 4. Lah sak luwe kuwi mung dibonggo lemburan ae. Dadi cara wajibe wis cukup mbonggo mangan. Iki lemburane iki minangkane dienggo nyenengke bojomu, dienggo nyenengke tanggamu, ngene lho. Iso tuku mobil, tuku nggo gawe omah, nggo pokoke intine dienggo lemburan lho rek, ora mung cukup nggo mangan tok. Ngono ki mau. Dadi diniatne dienggo nyempurnane salate. Mergo salat ki mau cara ora maca Al-Fatihah kuwi ora sah. Lah kadang-kadang dhewe lek pas salat maca Al-Fatihah ki mau kadang-kadang lho ya kuwi enek gladure. Maksudnya ora iso khusyuk lho. Dadi dhewe iki isin ngono. Terus sing kaping pindho selain dienggo nyempurnane salate lek pas awakmu zikir kuwi niatno dienggo ngurangi hisab. Mergo sebenarnya setiap awake dhewe ngomong kuwi kudune ya ngucap subhanallah. Setiap awake dhewe ndeleng kuwi kudune ya ngucapne alhamdulillah. Kabeh ki mau sing dhewe gunakne pamane obah ngono kudune ya maca selawat. Kudune ngono. Mergo kabeh ki mau nikmate Gusti Allah. Dan setiap kenikmatan kuwi mau enek hisabe rek. Setiap kenikmatanmu enek hisabe. Wingku enek pertanggungjawabane. Bahkan setiap hembusan napase awake dhewe iki lho.
Iki mlebu kudune dienggo dzikir Allah, metu dienggo dzikir Allah. Setiap dhewe ndelok apa-apa kudune ngucapne subhanallah. Iki besok wah hisabe jowero. Hisabe jan wabet. Mergo kabeh nikmat mau ana hisabe, ana pertanggung jawabe. Makane kuwi mau salah sijine amalan sing tak demen iki sholawat. Mergo nyapa? Cara awake dhewe mati, dhewe iki arep mempertanggungjawabne uripe awake dhewe kabotan. Cara dibandingni antarane ibadahe dhewe, lek cara hitung-hitungan lho ya. Ibadahe dhewe karo nikmate Gusti Allah kuwi ora sebanding. Lek niki tak pikam ngono. Cara kowe arep hitung-hitungan bae Gusti Allah lho. Antarane ibadahmu, ilingmu karo Gusti Allah sing maringi nikmat, karo oleh nikmatmu, karo syukurmu, karo taatmu kuwi ora ana sebanding-bandinge. Bayangna gak usah lah sak dina sak jam lho kowe sedina mau nyawang apa ae. Sak jam iki mau lho. Wah aku sak menit terus nyawang merono-rono kon ngitung wis ra iso aku. Padahal setiap sing awake dhewe sawang kuwi mau kan nikmate Gusti Allah. Nah iku kudune nyebut asmane Gusti Allah. Lah awake dhewe kan ora. Mane wali-waline Gusti Allah niku setiap hembusane nafas, setiap omongan niku dienggo wirid. Sampai akhirnya oleh warid iki mau. Warid iki maksudnya gajih lho rek, maksudnya peparinge Gusti Allah. Lah iki kenapa kok aku seneng ngamale sholawat kuwi? Mergo dhisik aku tahu waktu dikir ismudat kuwi. Nah iki sing tak ajar ning pondok. Dikir nafas. Dikir nafas ki dikir sama nih lho, dikir Bu Allah lho, mlebu metune nafas tinggo dikir Bu Allah ki mau. Kuwi dhisik jamane aku wirid kuwi ngerasa kaya aku ki wis mati. Lah pasan wis mati ki mau, ya ki mau antarane nikmat karo taati awake dhewe gak sebanding. Nikmatku karo taatimu lho gak sebanding. Sampai akhirnya iya wis mesti disiksa karo malaikat, sarep disiksa ki mau. Terus enek sing ngandani aku, enek sing bisiki aku kan maca selawat. Terus akhirnya aku maca selawat. Ya alhamdulillah. Berkat maca selawatmu gak sida disiksa. Mergo awake dhewe iki ora sesuai amale awake dhewe karo nikmate Gusti Allah. Isone awake dhewe mung ngarep rahmate Gusti Allah. Rahmate Gusti Allah kuwi enake mung lewate Kanjeng Nabi. Lah ora Kanjeng Nabi, ora lewat Kanjeng Nabi dhewe ora entuk rahmat rek. Wong awake dhewe saiki iso kenal Islam ya mergo Kanjeng Nabi. Lah ora lewat Kanjeng Nabi ora dhewe gak isoan. Ngene aku seneng ngamalno sholawat kuwi. Termasuk kados njenengan ngoten niku lek pengin ndang mari penyakite kuwi gampang. Dadi wong sing sakit sing pengin ndang mari penyakite sing diutang, pengin ndang mari utangi sing susah, pengin ndang mari susahe, sing golek ilmu ben ndang oleh ilmune kuwi amalno surat At-Taubah ayat 128 129. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Iku dibaca ping 313. Diposoni 7 dina. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Kalau wis bar diposoni 7 dina, dibaca ping 7 ora apa-apa, magrib karo subuh. Insyaallah penyakit rena-rena iso ndang mari kuwi. Al-Fatihah.
Al-Fatihah. Anu ta, jenengan mendet Istanbul, mendet Istanbul. Nggih. Kendel nggak cuma Istanbul ya. Agak kurang ini. Anu, sampean mendet Istanbul, Istanbul. Maju mawon Pak Nggih. maju maju. Oh iya iya. Gini. Oh, nggih. Kendel termasuk ini Istanbul. Dan itu juga mengungkap untuk terus nanti caranya ngepeni terus kalau tata keramanya Kok iso anu, iso ketarik jimuk Istanbul piye ceritane? dia namun terus itu perasaan mau Nggih. Piye perasaane? Demen ngono apa piye? iya Ruwe kok sapa Ruwe? Taunya dari siapa? lek sing terakhir nih guys saking media memang sadarnya memang ya anu pun kedangan Piye ngenangane piye? jadi Islam bahasa terus yang sederhana Istanbul itu kan isinya Quran kalau itu tulisannya itu masih bisa dibaca insya Allah ada maknanya kan itu sebatas pulau nggak ngerti jadi ada kecak-kecak ya teman Sampeyan daleme pundi? ini Wis tau rene ya? insya Allah Sampeyan lek sing rene sing bahas bab macan putih ya toh? ke sana Itu ya. Perwakilan itu. Perwakilan itu. Sampeyan dudu sing bahas bab macan putih dudu. oh nggih nah supaya gua Omong-omong dhewe lali iki piye ta. karena eling pas nanti Aduh. ya pun ngampun usia loh Pak paten jenengan sama Aduh, wong aku sakmene wis sering lali kok. Wong aku wis sering lali kok. Macan kuwi kan sing asli macan kan terkenal galake, kita. Putih kuwi maksudnya wis teko makom mutmainah. Makanya nek wong ngimpi ketemu macan putih bingung golek kodam macan putih. Padahal sing diarani macan kuwi galak amarah. Piye amarah iku iso diredem iso teko makom mutmainah. Mergo wong iki ora bakal iso teko makom mutmainah lek ijek seneng amarah amarah gak kena. Lah kuwi enake ning selawat re. Wong lek seneng ngamali selawat kuwi ora gampang nesu. Ora gampang nesu. Malah sing mesti nesu karo awake dhewe. Cara aku wis ngomong karo bojoku yang aku ki arep istiqomah salat jamaah lho. Kok ndelalah aku ki ora, kuwi aku nesu karo aku dhewe. Getun lho. Aku pengen salat bengi. Terus kok ora iso nglakoni salat bengi iki jane aku ki duwe dosa apa to sampe karo Gusti Allah ora dikai kesempatan nglakoni salat bengi. Dadi ngetuni awake dhewe. Niku sing diarani makon mutmainah. Ngoten niku wae. Ini nesune iki wis dibalik, ora kok nesu-nesu karo wong ora. Nesune karo awake dhewe lah iso ora iso nglakoni perintahe Gusti Allah. Kan ngomongke bab macan putih, yo iya ngono ae. Ya Allah ya. Al-Fatihah. itu dalam ngelapaknya suam itu kan di proses pula kan sing jebet Iki mursyidmu iki. anu
wilayah itu sedaya Pak Mas ini. Kowe sering-sering dolan ngene iki lho. Apa awakmu dolan rene ngono lho. Nyambung kaya niki. Ngomongke bab-bab keilmuan ngono. Mutolaah. Baiki. Iku masih belajar. Iya, padha-padha ta mutolaah. Bareng-bareng belajar. Sholawat kuwi iso ngredem amarah. Tenanan, sholawat nuridat ki malah sak ngertiku khodam pertamane macan putih. Khodam pertamane macan putih. Iku sing pertama kali nekani wong sing amale sholawat iku. Biasane ngono ki mau. Tapi ya nek filosofi ini maksudnya yang ngono ki mau. Pokoknya yang penting kabeh dilakoni krana Gusti Allah ya. Maksudnya Al-Qur'anul Qadim ki atine awake dhewe iki lho. Tapi awake dhewe ora bakal iso buka nyambung karo Al-Qur'anul Qadim lek awake dhewe ora maca Al-Qur'anul Karim. Jadi sebenarnya ya di istiqomahno maghrib karo subuh kuwi maca Al-Qur'an. Sing paling enggak ya maca Al-Fatihah karo surat Al-Ikhlas Falaq Anas ngono ping telu ngono. Iya masih mau ngambung buka seayat rong ayat ya maca ngono. Jenengan wis ahline lagi kan bahaya tadi gitu toh. Aku Betul lah. Betul. tetap setul adab lah aku kira piye ya. Wajahnya ini mirip Kusmaha. Iya. Ini rada kurang ajar kula niki rasane. Piye ceramah bahayai. Tapi ya wis ra apa-apa. Tapi ya larang ngono ya ora iso guyon ta. Sampean maghrib karo subuh nyepeng Al-Qur'an nggih. Mas yo saayat rong ayat. Penting maos ngoten. Insyaallah nggih nyambung insyaallah. Ini nyambung tadi lah. Hari itu jam 1. Jadi setiap basmalah. Penting kabeh dilakoni mergo golek ridhone Gusti Allah nggih. Mergo lek dalam ilmu tasawuf iki mau awake dhewe iki mau sing paling penting oleh ridhone Gusti Allah. Oleh rahmate Gusti Allah. Awake dhewe mau mlebu swarga iki ora mergo amale awake dhewe. Kuwi kabeh mergo rahmate Gusti Allah. Ya kabeh diniatne golek ridhone Gusti Allah ngoten mawon. Al-Fatihah. Sinten nami jenengan, Pak? Kholik. Pak Kholik. Al-Fatihah. Lek nami ibu bapak jenengan? Bapak Haji Abdurrahman, Ibu Rahman. Haji Abdurrahman. Al-Fatihah. Muga-muga mungkin jenengan sampai teko teng makome titik bak. Sing penting saat niki diamali teko surat Al-Ikhlas. Nggih. Di kata-katanya mau surat Al-Ikhlas. Di kata-katanya mau surat Al-Ikhlas. Waktu senggang ngoten sing penting mboten teng kamar mandi mau surat Al-Ikhlas. Lek saged setiap hari 7.000 surat Al-Ikhlas. Insyaallah mungkin sedayane dikampelne kalih Gusti Allah. Amin. Mergo ilmu laduni kuwi mlebune ning ati sing resik. Nah, ati sing resik kuwi salah sijine ya ati sing ikhlas.
Sing dimaksud ati sing resik mati sing ikhlas. Kayak ikhlas ki mau ya ning surat Al-Ikhlas ki mau. Kalau ikhlas ki mau urusane langsung ning Gusti Allah. Surat Al-Ikhlas kuwi hubungane langsung karo Gusti Allah. Tapi ikhlas iki ora enek sing ngerti. Sing ngerti ya mung Gusti Allah. Sama malaikat pun sampai gak ngerti. Makane wong kok gelem ngamalne surat Al-Ikhlas, wingko ya ngerti rahasia-rahasia di balik rahasia. Ngerti rahasia-rahasiane pangeran. Mulai teko awake dhewe. Rahasiane ning awake dhewe. Mau surat Al-Ikhlas mau padha karo jernihne tauhid to. Maca surat Al-Ikhlas ki mau padha karo jenenge tauhid. Kuwi aku pertama seneng maca surat Al-Ikhlas ning makame Dewi Nilam Sari lho. Kuwi aku pertama seneng-seneng kuwi. Mabengi aku ning masjid e kudianan. Kudianan tapi kaya ora kudianan. Mabengi aku teh rada gereja ya. Rada suwi mabengi udane. Sampai kata-kata nih mau surat Al-Ikhlas. Iya paling ndak papane jam 3 atau lek iso jam 2 tangi ngono wis mulai mau surat Al-Ikhlas niku. Wow. Malek kula nggih niku Al-Fatihah 313 lek kula istighfar terus surat Al-Ikhlas niku terus sallallahu alaihi Muhammad niku lek kula niku Al-Fatihah. Al-Fatihah. Amalan sholat hajat khususnya jenengan sampun Riyen sampun apa saya mboten apa. Ketabrak sing amalan Al-Qur'an. nggih. Lek kula panggah amalan sing utama niku sholat. Niku panggah amalan sing utama. Niku panggah sholat niku. Nggih, nang temen iku. Nggih. Temen salate salat fardu niku rawatib cuma kula rawatibnya mboten jamaah. Cuma insyaallah itu kamu jamaah sampun pun jamaah. Tapi bangun musola. Sholat hajat khusus yang 4 rakaat, sholat surat Al-Ikhlas 10, 20, 30, 40 niku pun lampah nggih. Sampun. Niku enten dua versi kan pun telangkung. Nanti sing 40, 30, 20, 10. Nggih. Kasih ngono. Nggih niku kula lek kula sing 10, 20, 30, 40 niku kula. Tapi kadang lek pas gendeng ngono ya anu sak rakaat 100, sak rakaat 100. Pernah sak rakaat tak hitung ping 1000 ya pernah. Sak ngadekan lho, sak ngadekan iki. Dadi ya jemene ngono ya wis ben ngono. Nggih kula nggih sami, insyaallah. Kula pas lampahne ketemu Al-Qur'an jan. Kok nek kaya rasane kok jeneng nggih mboten medhot. Niku namine khatirah niku. Iki terus wis mulai mangsit bareng mboten keras. Lu pas dong kacak lek orang cetno ngomong-ngomong. Terus istighfar kalau tambah-tambah karena panas sih. Ngandul-ngandul. Nggih. Al-Fatihah. Pokoknya yang penting sedaya ini dilampahi krana pados ridhani Gusti Allah. Kabeh dilakoni mergo seneng kalih Gusti Allah, wonten mawon.
Insyaallah mungkin kabel sedaya. Al-Fatihah. Iya. Pun asal tasbih yang mriki. Tasbih. Tambahnya tasbih coba. Nah, gue wiritan. Gak enak buku sih ngapa? Sing ngomong. Al-Fatihah. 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 Tempelnya teng dodo. Kita beli dada. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Aku tahu loh, Bung. Bar salat kuwi rasane pengen adzan terus ngucapne salam. Kuwi sampai tak hitung kuwi mau enek lek ping 1000 enek. Salam. Jadi pernah waktu ning gua jedok kuwi ngucapne salam ki sampai seurung enek sing jawab ki urung pengen wis. Terus yang keloro salam ki bakno sing ning awake dhewe kuwi mau kuwi enek 70.000 makhluk ning awake dhewe, 70 hijab ngarani. Ada 70.000 makhluk di dalam diri kita ini ning awake dhewe. Dadi lek kapan wong kok seneng ngucapne salam gua awake dhewe kaya awakmu salat kan assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi kuwi lek mbok rasane tenanan kok lak kuwabe ning awakmu iki mulai teko bulu-bulu ngono kuwi tukae kuwabe lah iku lak njaluk salam yo lek iku jawab sitok-sitok iku dadi salam gua awake dhewe. Engko iku ya jawab, ning atimu lek sing jawab dhewe Waalaikumsalam warahmatullahi. Nah iku lek wis mbok lakoni ngono kuwi sembarange malah gampang gampang katon. Omane kowe mangan duit haram ngono kuwi ya krasa ngono kuwi. Krungu adzan ya pengene ndang tandang ngono. Lek kuwi amale kuwi salam lho Pak. Niku pas kula lampahi waktu zamane cek ning gua jedok dhisik. Iya terus salam terus saya sewengi utuh iki mung salam ngono assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi kayak kepusat ngono kayak iki nyalami sikil nyalami iki terus ngono ora entek tapi ya jenengane ngentutne rasa ya panggah ditutne ae. Lek ngomongke bab ngene iki aku kelingan ijazahe kok Gus Sandi. Gus Sandi ku ya dhisik tau jadab tapi enggak suwi. Gus Sandi padha karo aku. Iku enek sing kula riyen diparingi ijazah niku salat lillah. Dadi wis pokoke penting salat karena Allah.
Kadang lek pas rukuk ngono kuwi maca subhanallah wa bihamdi kuwi iso anu terus Bor. Iso sampai ping 100 ping 1000 pangkar ruku ae ngono. Kuwi nek masane kok lek ngamalke salat tilah kuwi sing tak rasane lho ya. Salat mulai bengi ngono ngerti-ngerti wis subuh. Kentong subuh kae baru ngeh ngono. Kuwi enek pengalaman pribadi ngono kuwi. Kan enek wong salat kan kadang-kadang kok suwi ra ngono maksudnya salat mung dilut nge lho, tapi rasane suwi. Tapi enek wong sing kok suwi tapi rasane dilut. Kowe lek pas cedhek karo pacarmu apa nonton TV apa ngrungokne musik sing mbok demeni ngono lek kowe sing gak demen dilut ngono kaya suwi. Tapi enek masane kok sing suwi ngono rasane kaya dilut. Sampai gak sadar ini enek masalah ngono ki mau. Ngono ki enek. Kuwi salat lillah jenengane. Dadi aku lah ijazah loro sebenarnya Gus Andi dhisik. Nah iki acara Gus Andi sebenarnya. Karena aku karena menghormati ibumu aku ora rono. Siji bab dikir saman kuwi, loro bab salat lillah kuwi. Gus Andi. Lah Gus Andi gurune Mbah Dit. Iki pokoke jenengan sing penting panggah sing tak karepne panggah sambung karo pondok. Maksudnya rene iki ora kok kudu tuku-tuku ngono ora rene dolan ngobrol ngono gak apa-apa. Mutolaah karo niki. Ini guru kula niki. Kula niki kan dagangan nang niku. Lah iya. Wis ngarang acara dolan. Iya. Selasa wage ngono. Selasa wage khusus sesuk jamasan sesuk. Mbah kuwi tak kon golek anu risalah ora golek-goleki. Kuwi lho. Yalah. Ayo dolan-dolan mawon, silaturahmi, seduluran. Oke. Kalian nuwun peduli. Kula niki nate kan nate anu pas pada semakut bahasanya. Niku langsung bareng kabeh istri kula sing mirenge kok malah Yasin tadi. Niku napa? Maksudnya napa? Piye maksudnya piye? Awakmu Jadi kula ini kan mam kacang watak karena kelas kacang terus mumet ora kolesterol wae mangan kacang ae. kula mbak terus bangun mumet terus bangun sadar terus gue di keluar nggak sudah sadar ya ngomong kalau nggak semaput dokter yang ketemu kasih dong udah belum ngerti dan itu maksudnya ngoten itu Iya. Aku tahu sih. Kayak contohnya si Jaka. Terus kayak contohnya enek wong teko daerah Kepanjen dhisik. Waktu aku cek dolanan Facebook dhisik. Ya hampir padha karo awakmu ngono kuwi. Lek sing mang jeroane api dalam posisi ngono kuwi ya engko sing metu sing api-api. Tapi lek wong elek metune yo elek-elek. Jakake bongok-bongok weh omongane ra nggunakake nak dhisik. Waktu posisi kados njenengan ngoten iki. Iku namine anu. Lek kula ngarani niku guru batine awake dhewe. Jadi wong urip kuwi nek papat sing dadi penarik awake dhewe, enek siji sing dadi pengendaline, iku sirik. Paham maksudnya kula? Nah, ana masane lek pas awake dhewe ora kuat nyapa-nyapa kuwi metu. Metu. Tapi iso metu meneh lek cepet meneh lek nganggo dzikir ku Allah kuwi. Nganggo dzikir ku Allah kuwi jan iso gerak batinku tenan. Sing metu ku anune. Guru batin awake dhewe, sing asline awake dhewe ning Lautul Mahfuz dhisik lho. Sing Lautul Mahfuz iki mau. Ya sing penting sampean niat golek ridhone Gusti Allah ngono ae. yang kemarin
Ya muga-muga ya dadi wong apik. Amin. Dadi wong apik. Amin. Makanya dhewe dibiasane maca zikir ki menawa lek pas awake dhewe mati ki ya sing metu zikir. Mergo kuwi anu. Cara anune mlebu ning alam bawah sadare awake dhewe. Itu dadi kebiasaane dhewe. Biasa. Iki biasane sing apik-apik ngono. Muga-muga tambah apik ya. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iya, kasih. Wong kepancen dhisik kuwi anu kecelakaan. Di separo awake kuwi. Ning rumah sakit iki yo maca Al-Qur'an iso katam iki. Ning maca Al-Qur'an dari awal sampai akhir lho katam sampean. Padahal kuwi gak apal. Ora penghafal Al-Qur'an. Iya mung karena sering maca Al-Qur'an ngono. Iki pihak keluarganya sampai tapi akhirnya ya sadar dia sehat maneh. Nanti enten salah siji nih pasien niku kula ngoten niku. Makane iso uga ya kuwi mau sing kebiasaan sing apik. Engko ya iso nggawa awake dhewe ning kaapian terus. Bahkan di luar dari kesadaran kita. Makanya aja nyempelekne barang sing apik masih saiki. Kaya kowe maca Al-Fatihah, Alika Falak Anas ping 3 iku iso narik barang sing gedhi. Wong aku lho tak bayangne ya. Pertama teko salat bengi, terus ngamali sholawat. Ngamali sholawat ketarik maca Al-Fatihah. Al-Fatihah ketarik maca surat Al-Ikhlas. Maca surat Al-Ikhlas ketarik maca sallallahu alaihi Muhammad. Maca sallallahu Muhammad saiki ketarik ning surat At-Taubah laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in ta'ala fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Ketarik niku. Makane awake dhewe nglakoni sing cilik-cilik iki ora masalah. Semono uga lek nglakoni sing elek masih sak cilik ya coba sebalekno ya iso narik sing gedhi masalah itu. Ngoten nggih. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Nggih sepenting sambung riyen. Kalian mriki aja putus karena nyambung silaturahmi iki sebenarnya iki ora kok mung sekedar awake dhewe moro nyambung kan maksudnya sing putus iki lho sambung nih. Pemane nek pacare kalau luar negeri teko monter mone gak sambung terus dhewe nyambung nih. Ngene lho maksudnya. Ngene lho maksudnya. Karena tak kerono masih ya rada salewu ngono. Goblok kok nungas nangis saya. Indah diparani ngono ta ngono. Ngono ki ora usah mikir dhewe wong lanang gengsi. Wong lanang kok lanang kudu wani ngalah. Enek tangga sing gak apik dhewe gelem ngeki iki maksudnya nyambung silaturahmi nyambung rek. Ora kok maksudnya mung kowe sowan-sowan dolan ngono ki ora. Nyambung silaturahmi ngono lho. Sambung nih. Itu tak terus mawon ngatur nuwun banget. Sami-sami. Cuma dino kok. Bermanfaat. Bawa kendaraan di gitu. Kita langsung pulang. Oh enggak Pak Takmir. Kita balani mana ya? Nyambung silaturahmi penting. Waalaikumsalam. Maksudnya sing kira-kira renggang. Ya semane wong tuamu ngono kuwi. Lek nrimo HP dina Jumat ngono kae rek. Pertama wong tua sik ditelepon. Tanggamu enek sing kira-kira ora seneng terono sayur sego ngono lho. Lah aku nyambung karo kan lucu to, tak bacokan to. Nggih asal kula mriki wau sepindah silaturahim. Kaping kaliye nggih niki kok dereng stabil napa? Kadar gulane ngoten. Ora entuk buru-buru. Mboten. Tapi ya cepet-cepet ngono. Pripun bojomu ta iki? Sanes segelek. Lah bojomu Kula aturne to. Nembe mawon ajeng setahunan mendak setengah. Pindah kosong. Poso niki. Kan kula kan mados niku jenengan. aja buru. Ora entuk buru-buru.
Mandine donga saka lati. Mandine donga saka ati. Ati nggih. Ya aku tak pindah dulu deh. Kayak gini deh. Fatihah. Alhamdulillah nasyadu Imo Gabriel nggak merah tau? Buat Aku rapat dok Gabriel Dino nih. Sudah berapa hari tak jumpa ya? Dan malam saya tidak. Malam nggak ikut salah malam tau? ada, tapi dari Dewi. Rapat dok Dino nih rindu ya Gabriel ya. Aku ini wingi pas larungan kali ini kelingan awakmu jane iki. Kelingan awakmu. Kan wakeh toh. Anu mau niku. Niku. Wah, pun pancene wah nggih. Pun wong aku lho nemu sampai tak oncek-oncek ning kono. Percaya. Menjing kula pada semawat. Tukang jamu biasanya ada Pak. Halo. Di tukang jamu biasanya ada itu. Elek kene Oh, wakeh. tentang lare pasar Senggol niku selaware niku mau nitok niku. Wong duwe penyakit gula darah kuwi ya kudu njaga pola makan, Nggih. kudu njaga pola pikir. Termasuk obah awake ya kudu ditata lho, anu nek duwe penyakit gula darah iki. Ngoten iku wae. Wong enek sing rene sampe nangis-nangis, kae lho sing bojone cuwinta lho. Nah, sing lanang kan dek cuwinta mbek sing lanang. Sing lanang duwe penyakit gula darah sampe gak iso mlaku kae lho. Elingan ta? Wingi moro neh wis mari, tapi lek kon poso ya wangel. Sing lanang iki mung yo tok, padha karo iki. Kon golek anu yo tapi ora dilakoni. Anu ngapunten saestu kesupen lho. Saestu niku. Jadi ngono ya ora kebetulan nek kersane Gusti Allah. Nggih. Kabeh Gusti Allah lha piye? Nggih. Wong aku dhewe lho wis ngerti oh iki nggo bake kae. Aku njimuk ambek cah iki njimuk enek 5 ngono tak onceki ngono. Malah tak dolanan ki mau tak kene iki lho. Lho tenan lho ning kene waktu budal. Walah, halah kabeh besar Gusti Allah. Al-Fatihah. Alhamdulillah nasyadu. Amin. Sapa bojone sampean jenengane? Bojo kula Ya. Yati. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ayo man, Tian man. Selantur kene, Pak. Tungane man. Wis nganggo kelar ta? Aman. Lek nganggo kelar iso pindah ning awakmu iki. Kemanain Mbak? Iya, wis Mriki mawon. Kamu dari belakang. Ya ora kok ngarep seno. Apa penak kok mburi langsung. Kok WA karo aku lho kurang ajar Pak. Ya apa man? Sik pas tak kelon nduk bojomu. Astagfirullah. Kira bumi. Saya tidak percaya. Balik ke sana teman istrimu man. Jemput ini Pak. Jemput anak yang itu. Yang pondok. Bapak ini nggak punya kelor. Piring. Ini iki namun napan kasarem to ya. Nggih namun iki Al-Fatihah. Ayo Dad. Ini Dad. Dadi ki enek sing tak komplain lho Dad karo awakmu Dad. Ya engko lek pas anu. Alfian enggak mel lagi mau. Buatan. Citar pernah ya? Citar. Ini apa
telepon bapak kan pas jadi masih penanganan PJJ. Oh, siswanya Apa nih? PJJ ini nama kita nih. krono nih. Lalu kita sana dulu. Salah kurang lagi niatnya bantu, Iya. niatnya membantu. Tak keluarga kan, alami gangguan jiwa tuh. Iya orang gangguan jiwa tapi kan peteng kayak keluarga nih kulit. Ada Gusti Allah apa sing ngenake ning awakmu ya kuwi kabeh buka perbuatan dhewe. Istiqlal sing tenanan iki. Ing awake dhewe aja tinggo ngakimi wong liya. Ya apa sing kedaden ning awakku kabeh ya mergo kelakuanku dhewe. Apa sing kedaden ning njaba gambarane awakku. Iku nemoni apa aja iki aku. Terus piye solusine lek ngono kuwi? Saking siapa asana saya dilek kuwi dawuh ngeten, pokoke sapa wong sing memperbaiki ning jero Gusti Allah engko memperbaiki sing ning jaba. Sapa sing memperbaiki hubungane karo aku, hubungane karo sapa ae, makhluk iki mesti tak perbaiki ngono. Masalah pekerjaan nih, hubungannya karo sobat itu seperti Bang sing dadi masalah iku dhewe iki kadang wis ngerti kuwi apik tapi dhewe gak iso nglakoni. Lah aku ngono dadi masalah terbesar kanggo ning uripku. Wis ngerti kuwi elek, apa enggak tak lakoni. Iki sing masalah. Sing paling gedhe sing tak rasani. Ora kok masalah liyane. Padahal dia wis ngerti cara aku ngopi ini lho, aku wis ngerti engko bakal ngene aku wis seru. Kowe delok lek lakoni apa lho? Ngerti tau. Kelek konangan piye iki golek anu piye kan wis kerasa dhewe sak urung kedaden. Bisa nek pitutuwe. Cuman panggah di langgar mergo hawa nafsu. Yo ora nih. Golek mendem ya wis ngerti engko bakal mendem, golek aku mendem kok bakal ngene wis ngerti jane ya. Tapi mergo senenge mau akhirnya pangkat dilakoni. Mergo ngenten setan itu. Kok setan apa salahane? Lah kan dipengaruhi setan. Malah setan kuwi sing bocah kok malah piye. Iso jalake setan. Ya mergo imannya tipis. Siapa? Saya Setipis apa? tisu. Meset. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Batal. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Al-Fatihah. Iki makame kudu tarak banget.
banget mangan ini ora itu mangan sego lek sego yo kudu sego Nasi putih. Nasi putih tapi mboten kathah namun antara sak Nasi kemarin gitu dok. sekarang kan Oh, Padang nggak? Padang nih. Bilangin ke Pak terus RT. pokoknya kudu tarak banget Saya. ini sehat dulu kudu tarak banget Alhamdulillah. Dikirim. Minta izin biar komen di lagi Terima dia memiliki Gedung Baru Makam Pahlawan minta izin ke timur. Lihat aja. Alhamdulillah. terus jane ya kudu di dibentur nganggo apa ku jenenge kaya Putra Wali kaya gedong ciplukan sing pahit-pahit itu lho Bang Sak direbut sak anu. iya Sak wit kali sak oyot sak kabeh ya nggih kabeh. kabeh dene nek sing ngongkon sampean enek sing ngongkon Bener. nggih enek Al-Fatih. Alhamdulillah. Ya. Siratal ladzina. Kok terapinen ngangge kunir ya rek ya. Inggo. Terus kunir kuwi parutan dimuken banyune dereh ning sendokne ndak apa-apa. Nek gelas cilik. Aja dicampuri banyu. Dibacaan Al-Fatihah ping 7, Al-Ikhlas palakana ping 7 terus diombeni. Al-Fatihah. Kula nika nggih ben jinten unjuk punder saking mriki nika. Dereng telas. Kiane piye ya? Lah mbok iki rene mbok rene gak apa-apa. Itu yang itu Bapak Timah. Ibu Oh, Bupati Madiun. Fatimah. Kayak sikile lara. Sing kae. Nggih. Kenging napa mam ketan terus kados napa kolesterol maksudnya. Sampean pun di daleme. Lo nggih Tulung Agung. Oh, tangga niki. Nggih. Oh, tangga apa dulur? Tangga. Nggih tahu nggih. Adoh mae. Boten. Berarti ki mau ngeten iki. Nggih. Anu kula Tumut. aku penasaran. Lo biasanya lihat di YouTube. YouTube setiap hari. Ikut ngene. Pun dangu ningali YouTube kula. Pun kamu. Oh, alah. Kula mawon gini kepresane. Jadi tuh aku kayak pengen roh. Penasaran iki. Heeh, kok yen gantenge ram. Liwat gandeng. Lanang kecil marah. Nggih. Lah anu lho Gus, suamiku yo setiap hari lihat YouTube. Aku di suamine sakniki. Di rumah. Enggak diajak. Alam. Enggak, Gus. Monggo pripun. Majone. Napa ingkang saged kula bantu monggo. Alam Gus ini lho. Gus kok judi ya kok ndak bisa sembuh piye to Gus? So. Gampang mah. Tak nekane mah. Lupa. Lupa aku. Aku enggak harta nekane mah. Lan enggak. Aja ngomong ramari, urung mari. Ah dhisik lek ngomong ora iso karo bruwit kuwaplok. Apa ya? Aku sama sama lho ya. Betul kok ngono. Apa ini? Lali. Nggih, pokoke intine urung mari. Lah iya to Gus. Lah pun
dangu banget tuh Gus dolanan judi niku sampai sekarang nggak bisa. Urung mari. Kalau orang judi kan kita kan ini. Tapi harus piye nggak ngerti. Pirang tahun pisan? Waduh sudah lama banget Gus. 20 tahun? Ya sekitar itu. Lah iya. Setengah uripku. Lah iya toh Gus. Siapa nanti kamu apa lah? Tapi ya ini mudah-mudahan kan depan rumahku dibangun musola toh Gus. Amin. Mudah-mudahan Amin. Amin pasti lagi. ya. Ini mas mari ya. Mesti kenapa dia? Wes cuma kurang emperan. Hampir ngarep ya. Mosok main ngarep musola gak izin kan yo. Lah ya itu loh Gus. Pas depan nih, pas Pas. latar Latar saya. Salah sijine sing iso mencegah perbuatan keji mungkar kuwi sing elek kuwi salat. Makane lek kanggone dhewe wong lanang kok pemane gak iso nahan syahwat. Nanti kayak parete semane nafsuan. Terus nafsuane ora mung karo bojone. Kuwi ya jagonan salatmu. Kalau lek wong gelem jaga salate uripe ku karo Gusti Allah dijaga. Iku sing tak praktekne ngono rek. Jadi wong tasawuf iki lebih kepada pengalaman. Ora mung jerene ngono ora. Bukan katanya. Iya. Sing dilakoni iku. Aku tak tekoknya. Wah, ini mau. Kakak mau sampean lho. Wah. Kali Sampai Terus tekokno ngono. ini Bu, tak kai cara ya. Carane ngene. Sing pertama ajak salat. Lek anu Gus salate niku nggih jane iki piyambake nggih ya rada bolong-bolong ngoten tapi nggih tasik. Tapi ki sholat wis musola dadi mosok ndak aktif. Aku lho ngene iki jek melek nang musola aku. Lek aduh ki Ki aku. Anda on wayah lho nang kalangan pripun lho Gus ngoten niku. Aduh pitik Gus senengane. Aku ngene iki mau melek nang musola iki. Aman salat bengi terus bojone ditungakno. Bila perlu lek sampean turun posono. Diposono. Iya. Lahiran apaan Gus? Iya gak perlu dina kelahiran dina biasa gak apa-apa. Selasa, Rebo, Kamis, Jumate dikurangi turune. Wis bengi dongane bojone. Jane piyambake niku ngefan banget kali jenengan Gus. Saestu. Setiap hari wis terus HP ae. mending mengikuti. Ya kuwi lho. Judi iki ilangi patang perkara. Salah sijine ya pikiran waras iso gendem. Main judi kuwi mau. Ya iso dadi males. Wong apik iso gampang, iso dadi elek, iso gampang nesu. Kok kena judi ki mau. Nggih Tapi lah wong ngeten elek iki korbane kan Tapi wong elek gampang iso apik. istrinya wis ndak di Ndak carane direken. ndak diopeni lah, mek ngopeni senenge dhewe. Terus gue kebutuhannya piye lek enggak. Pengen niku lho Gus, kula niku sakjane niki tiyang susah, adik banget kula niki. Sino. Ngomong ngono kowe diundang karo Samsudin ngono. Pemoro ngono. Arep dimadeni peceren kowe. Lah Nek ora nggih. iso mari kowe kan mondokane Samsudin sik tampung sidina ngono. Ngomong ngono. Kula jan susah banget tuh Gus niki. Oh enggak. Goblok. Wis ora carane ora nyambut negahe, ora ngayani. Nggih nggih. Alas pripun. Cara dimaam dinten niku ngapunten sakderenge. Yatrane termasuk yatra Cuwilang niku Dadose kula niku anu lho Gus. diburu. Nggih, lah pripun mboten lah kula anak-anak gek mboten saged
nyambut damel to lek anak-anak tasih alit. Tetese kula niku pun moncat manjit piyambak ndak karo-karuan Gus. Sampai adol-adolan tanah sampai ndak karo-karuan Mesti. Gus kula. Jadi mesti murat arit ekonomi. Tapi kanggone sampean sing namine Siti Asiyah niku dijamin surga kalih Gusti Allah. Mergo bojone yo ndak ngenah. Nanging apa niku Gus? Tapi ya barokah ku sampean, penting sampean sabar. Ini sabar sing Tapi kelas. mak karo jisa orang musola dadi insyaallah orang carane orang mandek. Lawis dadi tenan tinggi jamaan wisuk mesti kok Bapak. carane yo Sapa jenengane? 50% Mas. Al-Fatih. Kita nami maratuane jenengan, nami bapak ibu Karmujin. Munangen lek ibuke sapa ta Musina. Al-Fatih. Kau paringi amalan surat atau pang lu tunggal. Ya muka-muka undang diparingi anu kesadaran. Kaya ngono ki kan melas awake dhewe. Dolim karo Ora isin karo wong yo Bu ben esuk lais. Di kesamaan. kudune ya isin jane. Lah nggih. Masa tengah jengan pas lho. Video apa biasanya? Ayam lho Gus. Bah, jan. So ketik ditelok ayam itu ayam ini. Lah nggih. Al-Fatih. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandek ora gelem mandekne ya dalan ning kamar mandine ngono. Gak gelem mandekno ning jaba iki kok ngene Samsudin. Kowe kon mandi. Kare iki campurne karo banyu. Sedanten apa dados ping pinten? Iya ping 7 ora apa-apa. Penting kok suntek ning bak ngono wis ping 3 ora apa-apa. Ibuke kae? Ya kan udah kok anu, Ren. Jane Tidak apa-apa. anu Gus, piyambake jan ngefan banget kali jenengan. Saestu. Ini Det. Salam nih ya nggih bapak ya. Nggih. Atus Mbah Nuwun. Jangan di sini. Enek anu ora, soalnya gelem rene arep dikai tasbih ngono karo Samsudin. Terus Ngono bapak ya. anak Nggih. sini